dhewe kok. Ayo tak loro. Mulai aku bareng kuwi iki aku nek Kalau tabis. Ini andi lho ora tau aku. Iya to. Nang ndi nggonmu iki? Jan mengaku yo. Calon. Lah piye lho. Berapa nyawa lo kerja mulai cemburu daripada mulai gitu tuh ben arep-arep pokat ora nyeblok-nyeblok jalan. Ya anake kuwi ngoro. Lho, lah piye to? Ora piye. Nek mondok. Pokatmu ora nyeblok-nyeblok. Taleni ya. Didol gitu ya kan gawe nama. Ayo tolong aku. Enggak pernah. Kata apa? Siapa Aku ora men omahku lho payu 6 juta nemu wet. Oh. Oh. Ora apa-apa, 6 juta sing iki baju. Ora tak gembel kok. Hah? Ora tak gembel. Lah tak gembel Pak Wah, yang itu lho, kan. 700. Wah gede-gede. Kuwi iso mek kuwi kae Pak Imam aku murah men to Kang. Ada nama sama. Oh, pirang kilo kok, San? Waktu kilan ya. Oh, kok 20 kilo pertama. Oleh mesti kilo. Oh. Ya kilo prene mak wajah amene banyak kelas kok iso. Kelas 2. Piro wek nuku. Oh, yo kacek 2 tahun karo. Iya, buah kan. Duitnya, Nek duitnya ya 700-an. iso 700. Aku sih aku berarti. Kabeh lho, pomo kabeh lho. Wong nek sumpenge 5-6 juta anu ngono. 6 juta sing saiki biyen Wong titik lho oleh pomo dadi kabeh ya apik. Nyate ora dadi kabeh. Ono iya, wis modal rada gede sik gelem jeblok ngono lho. Ceblok. Buka HP, buka WA toh. Aku iki kok nemu jeneng. Iki ngono nek anakmu. Oh, iki wong nih ya. Nenduk nomornya di stok nang wong iki wong. Gambare anu, Wong lanang. wong lanang kertas cilik. Oh. Wis iki wong yang iki. Oh, jenenge. Oh, tau lah simpen kuwi. Nyawa jenenge wong nyapa? Betul sih. Lah nomornya kok wis mati berarti iki wong. Oh ngono ya ngono. Oh. Ya wong. Wong lanang anu karo anake wedok. Wong lanang karo anake. Apa sih ndek kuwi? Tuku sing kuwi lho. Oh alah ngono to, Pak. Lama mati. Lah nek midamke mati ke. Oh, kudu saiki dudu wong lanang. Ya tapi kan iki wong kuwi yo kan. Kamu kok mahetan ya? Heeh. Mang sore Nangis. Mbak. Mang tapi Dino. Pak Dari apa loro? Enggak. Dene kon bangga kon ngeperne rono. Padha berarti. Padha kuwi. Sing kuat bakal ngejak ternyata ae. Apa? Semayani seso. Iya, kuwi sing dianu, iki wong lah iki. Marep panen. aku nang gari Udah aja pas kapan kek gini bapaknya ya ngono. Susah iki ngono. Lah piye ngono pas aku bergerak di mesin. Bapak menangis ya. Oh, tuh enggak nonton-nonton. Temengi awalnya rontor aku obat juga temen awis bae. Sana aku. Lah ngono kaya putu-putu iki anu. Kowe iki bener mana yo anu to. Merasa kon ngeteri sak kompak-kompak ngono. Jangan itu. Jangan nyako. Enggak, ngeteri ngono anu, tekan jangan. Data akon morong. Kuwi kan yo ceritane asline yo karo wong-wong iki diteri. Cuman kan yo kadang iki anak telat. Oh, kadang anake repot apa nyapa ngono ora diterne. Aku lho ngomong. Lah nglumpukno aku bengok padha. Ngaleh bare tapi. Ngono bodho ngalih kabeh kapok. Sopo semene. Bodene madul. Sopo ngarang-ngarang Kakak juga sama saiki lho, Bang. Pedes Terus aku lek anu. diceritani reno-reno antarane Kampur kae. Lah lek iki ndek iso nyaring terus iki pegel. Apa ndak gelut anake? Bapak enggak anu bapak doa ya. Padha ae kudune yo. Bapak sak titik rebe. Dodone bapake juga. Dodone anu wis betul. Aku kan dodone mbokku. Wong anu. Lek dong. Kowe karo obat aku pegel karo obat aku. Iki mbok hadane sakno lho. Yo ora lho. Bapake semakin Aduk anget kan? Aduk anget. Kongkoni iki. Urung mari. Iki rumah kongkon liyane iki. Apa? Iki rumah iki nah. Campur saiki nyatuken to.
anu apa no pokoknya anu karena kan dari sana bapaknya bunga anu ngono inti benda anu ngono yo anaknya ku bilang nyatanya gue coba mati cuman kita suka pakai amo gimana bu? Ambil sangat loh